Ora ana dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen. Enjing bidal gumurang gawe sangjaning prawadya yang aku muro bendhe munyo mangungkung munyo mungkung gong bere munyo mageter sinal swaraning turangga mijil Paman Arya nyadong dawuh ingkang putra ngawangga paman nyadong dawuh Undadara Sasrawan lulu surta paman surta paman ke putra Bagus Dewi Paman, cangkeme yo. Paman Semuni kula nggih menapa sampun adat saben yen Kurawa bidal ngaten caranipun? Nggih.
Lah nggihipun ngatur paman dos pundi? Anggen kula ngatur menika sampun boten badhe kirang. Namung watak pantune Kurawa pancen ngaten. Kurang duga prayoga, kurang tata trapsira. Paman kendel rumiyin kula tak pinanggih Gel Kurawa. Nggih, medhar saiki. Yai Dipati, kula kok Prabu, kowe menapa sik? Nggih. Dursasana. Nggih. Kowe ngadhep sapa? Nggih, paman sing nguni. Iki sapa? Nggih, pepunden kula. Sapa? Pepunden. Kok ora tok ajeni? Nggih. Jawab. Nggih, mboten, nggih. Yen kudune kowe ngajeni mergo iki sesuli wong atuamu. Iki kadange Ibu Gendari. Nggih. Jugitan nganti kaya bagus-bagusa. Nggih. Lanung sing ora bengak-bengok. Medar kapok ungkapan kowe. Kowe ngerti Garuda? Ngertos. Antasawara, Srawung. Nggih, Srawung. Kae tau bengak-bengok kaya kowe? Mboten. Njuget kaya kowe tau? Mboten. Ning yen ana para gawe merantasi ana apa-apa mungkasi gawe. Ora kaya kowe bengak-bengok nang Suwerta ana dawuh minggat. Nggih. Kae sing ting pencilak kok maling nggih. Ora ngajeni karo wong tuwa. Mulane kowe ora pecicilan mulane. Ngadep wong pecicilan matamu lah. Isin-isin ki. Wis sisi wong apik-apik ngene iki. Pecicilan. Anggepmu kowe ya bener. Waduh. Kula nggih lepat iki. Kok datang nganggo joget ngopo kowe? Asik nggih, Koko Prabu nggih. Asik. Anggepmu kowe bener ngandani kancamu kowe ya luput. Nggih. Nggih. Yaganala. Nggih, nggih. Druhun kowe. Sampun dangu nggih. Sampun dangu apa? Le druhun sampun dangu Koko Prabu nggih. Sawet nembe mireng menika to yen kula druhun. Waduh. Mumpun kasep. Alah dunekke druhun mah mempeng ora jamak-jamak kuwi lho. Kowe iki luput ngadep wong tuwa ora ngerti subasita ora ngerti tata crapsra malah bengak-bengok. Nggih. Mundur. Nggih, nggih. Lho, dingengei to. Nggon lho. Awas kelingguhan seneke kuwi yo. Dikandhane ora nggugu kupinge do seleke ngendi? Nggih, kapok ora. Ngopo disengkuni kok bangeten lho. Ngendina Srawung lho padahal. Kok kene damu kok mah nyukurake iki rek bangeten sengkuni. Ya kowe sengkuni ora ana wong kowe, titenono kowe. Wanine ngancam. Ya men kowe wanine ana Koko Prabu kok. Rasa maju. Nggih. Ditimbali. Nggih, nggih. Mangke nek wonten wong panjenenganipun nimbali kok ana wong crathu kula bandheme boto sirahe kapok ora kowe panjenengan mawon nggih sing ngendika mangke ndak kula disepelekke Yai Dipati kula Koko Prabu Yai Dipati dudu kowe kuping bosok tenan sing bosok iki kowe kuwi wong kene ngendika meni Yai Dipati kok kono kula krungu muni Jumar ngono kok ya wasna wedange tak slodokke ngono bul tak iling. Ndeneh ning kono ki ya ngopo? Kurawa paling boros kowe iki. Nek melu aku sing ragat aku sing nyupir aku. Maka rasane kok juragan kowe. Salahe ngejak, ayo. Wangi sulan ya. Wani mangsulan nggih. Mboten. Diagan ditangu. Nggih, ana wong clathu sing ora tak timbali, ana boto mabur mampir ae. Wedi ora kowe. Wedi wae kok kowe iki. Sak rombongan iki wedi dhewe kae sing tak wedeni kok. Nek liyane iki apa? Sapa sing wani karo aku jaman ning Jodipati ana sing wani karo aku ora eneng. Kakang kowe tak sikat kok. Kakang Mas Bimbang kok rasane karo ora wedi ya.
Bimbang kekrasanan iki. Sak omah iki do diwedeni padahal. Bojoku ayu dhewe sak kula arep ngopo. Sapa sing padha? Ayo. Kang Sabdo Tirtanata padha wae bojone ndek ora. Kae mengko plembungan ngono kok. Nek ora cantik. Pamer. Mampir sih, Man. Mampir. Nang ndi? Nggen kula. Nggih ndi? Sing dereng kula lepono lho. Munyok. Aku ki pernah tuwa Mas Dinyek. Kowe ora mung wae. Nggih. Ngujenggot barang. Pun dangu kok Prabu kula ingoni tumo sesuk. Kowe ya wani-wanine lho. Kowe nek mboten kula mboten wani ya, Mas. Kowe lungguh karepe anak Prabu Baladewa ngendika. Nggih, iso meneng. Saged. Menengo. Nggih. Aku tak nimbali Adipati ora trigis. Nggih. Sapa ngentut ya? Angger Dipati. Mboten didi kula Paman. Kowe kok kartemal wah sanes kula. Tirtanata mboten paling-paling durma gati. Kok pateni kowe engko. Aku kepiye kowe iki, Cuk? Mungkin iku ora ngerti apa-apa Citraksi. Modar. Nyelok-nyelok kene arep paring dawuh kok ya ana sing ngentut jen mangkel nang Kurawa. Paman piyambak, Wah, mboten. Kula. Baladewani. Kengedenen. Wah, juragane ngentut. Angger Dipati anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ageng ngrembak bab anggenipun anggadhahi niat palakrama kang putra Sarjogsima badhe nggayuh putri saking Sungging Wana ingkang pitumbasanipun Dede wujuding bondo perbeya namung sinten ing kiyat junjung dhateng manudya menika badhe dipun ladosi saklaminipun. Lajeng kula kaparingan dawuh supados nata para Kurawa supados pacak pabarisan sedaya dipun dadosaken pengiring anggenipun Saksana kang putra Sarjogsima tumuju wonten ing negari Sungging Wana kedah nganti pangki jumpana Tandukremon pinangka mboyong calon temanten putri nggih. Karna lingan kula sithik purnaming manca jajanira ning mandhegani Kurawa sinten kok Prabu tak pasrahke marang Nyai Dipati. Aja nganti pegat ing kaparenan. Iki mengko kula mlebu ana kukubaning negara liya. Aja nganti dilokke yen Kurawa kurang tata trapsira. Cekap ingkang rai badhe ngatur lan menata para Kurawa. Paman dipun tata, Pak. Nggih, ayo Dur. Do ngati-ati monggo. Dipun sarengi Nyai Dipati. Monggo nggih, pun sange gamelan. Nggih. Nyai Dipati budal. Nggih. Rasa gamelan. Nah, pengiritan iki. Mangkat salasi. Mangkat. Didemluk engko. Nyuwun pangestu Koko Prabu. Ngati-ati. Mangkat. Nggih. Badhe ndherekaken Koko Adipati kan. Yo mangkat. Nggih. Kae. Kowe ter kono ter sik ter. Nggih. Oh keren-keren wae aku. Nyuwun pangestunipun Koko Prabu. Ngati-ati. Kae. Kowe kena shot. Shot sinten? Shot tamu kowe iki lho.
Nggih. Wis kono dhisik kono. Aku keri engko. Nyun pangestu Koko Prabu. Hati-hati. Hai. Sinten? Kowe kuwi. Mangke kula Koko Prabu. Mangke yakin, mangke. Mangke Koko Prabu yakin mangke kula. Tese aja ngudut-udut yen Koko Prabu yakin mangke. Dur, sono. Kono ngatasake dur kowe iki. Nang kono melu uyon-uyon kowe engko. Aku menyangkari ujian aku iki. Ya nyok, wah. Dosane ki nek ora ana aku moh nguji tak mungi. Aku tersayang aku ki mahasiswa tersayang. Dapurmu kok ngono tersayang. Juga ceplok jasmu kowe. Mangan. Gila kan juga. Gila-gilae. Yo. Kowe Mangke riyen Koko Prabu mangke yakin mangke. Kowe iki sik kok maling-maling loro kuwi lho. Oke. Kuwi. Nggih. Matane. Kayak kowe. Mangke riyen Koko Prabu. Nembe anyang-anyangen kula Koko Prabu. Mangan. Nggih nyun pangestu Koko Prabu. Nggih. Mangan. Nggih kok gegem watu ya. Medal mriki kemawon Koko Prabu mangke. Metu mburi lampu ora urus. Wah, deplok sirahe. Urawan slewengan laku aja takut tusuk. Ora ana dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen